Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Jusdianto dari Bandung Kawan. Pertama sebelumnya, Gus, saya ingin bertanya, ketika saya sudah mencapai wushul atau sudah masuk ke musyahadah, kemudian masuk lagi ke makom fana, nah, kemudian si salik tersebut sudah bisa menghadiahkan atau mungkin kalau dalam ilmu Jawa itu masuk ke siro yo ingsun, ingsun yo siro, apakah benar si salik tersebut merasa dan melihat bahwa semua semua itu adalah Allah? Apakah itu benar? Yang kedua, bagaimana mengimplementasikan atau menjabarkan sehingga bisa, apa ya, bisa itu bisa masuk ke siro yo ingsun, ingsun yo siro? Namun kata apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada beliau Bapak Kiai Haji Mukhlason Rasid yang telah memberikan pencerahan kepada kita untuk pengkajian tauhid kembali. Perkenalkan, nama saya Muhyiddin dari Pemalang, Jawa Tengah, khususnya di wilayah Kecamatan Tarukan. Yang perlu saya tanyakan pada beliau, berdasarkan firman Allah yang tertera pada surat Al-Baqarah ayat 152, Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, fadhkuruni adzkurkum washkuruli wa la takfurun. Mohon dengan hormat kepada beliau untuk memberikan penjelasannya, uraiannya menurut ayat hakiki atau menurut hakikat. Terima kasih kepada beliau atas penjelasannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat Al-Baqarah ayat 152, mohon untuk di cross check di dalam Al-Qur'an. Di situ ngebabkan, membicarakan tentang ingat kita pada Allah atau mensyukuri atas nikmat yang sudah Allah berikan. Ingatlah kau padaku, jikalau kau ingat padaku, aku akan ingat padamu. Nyuwun sewu, Pak. Dari kacamata syariah, bahasa dikir niku ada yang mengatakan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Belum bisa menyentuh ke ranah dikir yang sak temene. Inilah, Pak, yang tadi saya katakan, al-ubad iku lesannya dikir tapi lah hatinya lupa dateng pada Allah. Ini golongan kita am, golongan am seperti itu, Pak. Entah itu dikir yang kita ucapkan dikir jahar ataupun dikir siri, belum bisa, Pak, memenuhi syarat-syarat dikir, belum bisa. Artinya kita masih lupa pada Allah. Artinya lupa. Tidak sadar kalau ketika kita zikir itu yang menzikirkan adalah Allah. Allah. Jadi lupa di situ. Dah, itu yang pertama. Terus bagaimana dengan kacamata hakikat tentang zikir? Inilah, Pak, yang kujelaskan di atas tadi. Golongan yang kedua, dia berzikir tapi hatinya juga ingat pada Allah. Ingat. Artinya ingat, sadar. Kalau yang menggerakkan atau sebagai pelaku satu-satunya adalah Allah. Loh, itu loh maksudnya. Jikalau kau ingat aku, berarti nyetrum sambung nang Allah lewat dikir sirul asror, otomatis Allah akan ingat kita. Ingat kita bagaimana? Kita ditakdirkan bisa ingat dateng Allah. Mboten saged hilang ingat sendiri, Pak, kita, Pak. Kita sambung itu kalau tidak disambungkan Allah tidak bisa sambung. Pembuktian, oke, pembuktian ini. Kita kan makhluk. Oke. Laksana mic, Pak, dengan mixer pun di mixer. Oh, mixer ting wingking. Mohon izin, Pak Operator. Mohon izin, sambungannya tak putusi. Kira-kira engkau bisa nyambung dewe apa enggak antara mic dengan mixer? Nyun sewu. Muni toh? Lah. Nyun sewu. Kita itu bisanya ingat hati sambung nang Allah sebab Allah sendiri yang menyambung. Di dalam kitab Hikam niku makalah itu ada pembahasan antara bidayah dan nihayah terhadap si salik. Artinya gini. Salik ketika suluk mesti isok wusul ketemu Allah, mesti. Tapi syaratnya bidayahnya itu harus benar. Apa itu bidayah? Awal start. Starte salik ketika suluk dikir iku gak ngaku-ngaku si salik yang bisa dikir, si salik yang bisa kholwat, boten, iki sudah lepas. Si salik wajib ngakokno semua itu datangnya dari Allah. Ini bidayah yang kumaksud, bidayah benar. Jikalau bidayahnya sudah benar, natijah tujuannya mesti benar. Artinya salik tujuannya apa hakikatnya? Ketika suluk bertemu Allah, mesti ketemu Allah. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallah la'at. Al-Ankabut ayat 5, Allah berjanji, "Hei hambaku, sopo sing atine duweni keinginan, mempunyai satu keinginan betul-betul ingin mendekat dan bertemu Allah, bertemu aku Allah, maka aku Allah berjanji dalam waktu yang sudah aku tentukan pertemuan itu mesti sehingga pertemuan itu bukan khayalan." Jare Bang Haji Rhoma Irama, bukan khayalan, bukan, mesti terjadi. Tergantung jenengan purun mangkat berangkat atau tidak. Akses sudah Allah berikan. Baik secara keilmuan, teori sampun. Baik atau secara prakteknya bagaimana sudah dijelaskan. Tinggal jenengan mau berangkat atau tidak. Ingat, Pak, kita itu tidak terusan ada di dunia. Mesti kita suatu saat akan tinggalkan alam dunia. Bagaimana keadaan rohaniah kita ketika sudah meninggalkan alam dunia, masuk ke alam akhirat? Posisi ruhaniah, mata ruhaniah kita dalam keadaan masih terhijab oleh sesuatu, akhirnya muncul ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Kalimat barzah ini muncul sebab karena ruhaniah, mata hati kita waktu di dunia masih tertutup oleh sesuatu, ada penghalang antara ruhaniah dengan Allah, akhirnya nggak isok ketemu. Jangan harap di akhirat pun akan bisa bertemu. Naudzubillahi min dzalik. Makanya munculnya alam barzah. Barzah itu adalah dinding pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Bahasa hakikatnya antara jiwa dengan Tuhannya ke dinding. Berhubung ning dunya dindingnya belum dirobohkan, jangan harap jenengan akan ketika masuk alam akhirat jembar kubure, padang dalane, jangan arep-arep. Sebab Allah sudah mengatakan, barang siapa saat di dunia mata hatinya masih buta kepada Allah, maka di akhirat pun juga buta. وأضل dan lebih gelap apa nih سبيلا jalannya. Naudzubillah. Al-Isra 72. Jadi yang dimaksud ingat di situ, kita itu nyadari yang semua itu datangnya dari Allah. Lah, maksudnya Gusti Allah dawuh, "Aku juga mengingatmu." Artinya mentakdirkan jenengan, menjaga hati sampean dari pengaruh dunia ini sehingga menjadi hati yang lalai pada Allah. Ini Allah jaga. Berarti jenengan iki ditarik Allah. Berarti ingatnya sebab diingatkan oleh Allah. Makrifat sampean pada Allah karena dimakrifatkan oleh Allah tentang masalah syukuri nikmatku. Lah, di situ maksude, nyun sewu, nikmat niku wonten macam kalih, Pak, khusus bahas nikmatul imdad. Nikmat wonten kalih, nikmatul ijad, nikmatul imdad. Ijad itu adalah kenikmatan dalam rangka penciptaan makhluk. Terus nikmatul imdad itu sesuatu yang Allah siapkan setelah jenengan diciptakan. Di sini ada dua nikmat. Imdad bersifatkan Ar-Rahman. Ar-Rahman berarti kebutuhan jasmani. Ar-Rahim yang kedua, nikmatul imdad yang sifatnya Ar-Rahim, iki kebutuhan rohani. Apa kebutuhan rohani? Yaitu dinut tauhid. Dinut tauhid, ilmu tauhid, lalu amal, praktek, istiqomah. Inilah kebutuhan rohani. Pun itu yang harus kita syukuri. Lebih-lebih jenengan nikmat sing bersifatkan ruhani ar-rahim pada malam hari ini, di hati bisa untuk menerima apa yang telah Allah berikan lewat Rasulullah, هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق أي دين التوحيد. Mekaten sekilas info. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus, namanya ibu saya Zainul Abidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zainul Arifin dari Suradadi, Tegal. Judul menuju iman yang ihsan. Ya, apa? Kewajiban orang tua memberi nama terhadap anak. Hanya ini istri saya mau melahirkan, sudah jalan 7 bulan. Yang saya tanyakan, kalau anak saya nanti lahir laki-laki dinamakan siapa, kemudian lahir perempuan dinamakan siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sampun hamil berapa bulan, Pak? 7. 7. Saat niki sasi nopo niki? Sampun Recep dereng nggih? Jumadil Akhir, Recep, Ruwah ya. Perkiraan Ruwah. 9 bulan langkung lebih 9 hari atau 10 hari. Miturut dokter utawa bidan niku penanggalane tanggal berapa? Biasanya dikasih ngoten ya. HPL Februari. Februari itu sudah masuk Ruwah, Pak ya. Ruwah. Oh, poso. Ya kan ningali Februari posone tanggal pinten. Wis, ampun gegeran wis. Februari itu ada sasi Ruwah, ada sasi Ramadan poso. Engko melihat dari sisi mana dilahirkan Allah di sasi berapa. Disebut Ruwah Sakban ya. Sakban. Terkait Sakban niki jumhurul ulama miturut syariah ada namanya nisfu Sakban. Di dalam nisfu Sakban ini, Bapak Ibu, mengapa kita diaturi miturut kaul-kaul niku supaya jenengan iki merapat mendekat terhadap Allah. Mengapa? Padahal mestinya sebelum Sya'ban Rejab, sebelum Rejab Jumadil Akhir, iku mestinya ya harus merapat terus nang Allah. Tapi ya dimaklumi karena syariat itu milih-milih. Di situ ada yang namanya angkoro murko atau sesuatu yang namanya hari naas. Iki jumhur ulama ya. Mungkin di dalam kitab diterangkan, di dalam kitab sing urusan wong wedok nih loh, kitab apa nih? Dhisik nate kula balahno iku nate ning pondok. Wis sawi wis gak balah 26 tahun. Niku lho kitab sing arepe dadi manten niku lho napa? Qurratul Uyun. Nggih. Di situ ada dijelaskan tentang salah satu hari-hari naas itu termasuk yaitu nisfu Sa'ban, di mana hari Allah menurunkan balak. Karepe dikon madhep cek ora kenek balak ngoten. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, jikalau Pak dilahirkan Allah di bulan Ruwah atau Sya'ban. Sya'ban lho ya. Nek masalah jeneng lho ya. Kula piyambak tidak fanatik ndak. Sampeyan jenengno cara bahasa Quran monggo, sampeyan jenengno basa Jawa monggo, basa Dayak monggo, bahasa Bugis monggo, terserah. Sing penting ana arane. Terus aran iku sampeyan kudu tafaul. Tafaul iku apa? Ngedep-ngedep perkara sing becik. Nek Jawa jenengno bejo. Loh, rapopo. Tapi sampean kok dibantah kali ulama syariah. So iku Gusti Allah waktu yaumil hisab sing dipanggil iku sing ana Muhammade Arab-Arab iku. Jare sapa sih? Sayaqulunalladzina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Nek jenengan ning dunya iku wis iso mlebu nang alam akhirat, maka ketika jenengan kalih kula niki maut, idza jaa ajaluhum la ya, la idza jaa ajaluhum, ketika jenengan ajal iku datang, la yastakhiruna sa'ah wala yastaqdimun. Kemana ruh jenengan itu tadi? Malaikat, monggo, tempatmu wis disediakno, perjalananmu aman, sebab matamu mboten wuto. Wis ah. Lah, sekarang sampai jenengno bejo, bejo lho. Artinya bejo lak apik to, Pak? Bejo, baik. Monggo. Wis, urusan Quran terserah sampean. Nek lanang yo sampean damel muannas, nek wedok mudakar, nek wedok bejoiyah, ngono mungkin. Sak kersa. Wis, Quran ya napa terserah, Pak, ya. Iki menurut hakikat loh. Nek menurut syariat tetap kita harus hormati, harus ada unsur Qur'aniyah, ya dah. Wis, terserah jenengan. Ramadan. Nah, Ramadan iku nggone wong tirakat. Nggone wong tirakat. Sampai celuk salik monggo, celuk wasil monggo, celuk arifin monggo. Arifin iku wong sing makrifat lho, Pak, ya. Loh, lho kok lak sami kali jeneng kula. Lah, misale iki. Nah, terserahlah. Pokoknya aja sampak jenengno anak iku, ngapunten, sing tafaule nang jelek. Aja. Aja. Atau sampean idep-idep niru-niru jenenge ulama akhirat. Ngono terserah. Sinten mawon ulama ahli tasawuf. Arep-arep sampean tafauli supaya anakku kok sok gelem nampa ilmu tasawuf. Monggo, sak kersa jenengan. Niku hak panjenengan. Nggih. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun Gus, dari tanggal. Kenalkan, kula saya Harsono saking Pemalang, kampung di bawah gunung. Ngambar kula tanggal menika manunggaling kawula Gusti utawi balik yang asal. Berarti itu disebut fa. Lah, mangke kawontenane hisab iku nopo ingkang dipun hisab, sedangkan iku sampun manunggal Gusti? Cekap kula namung kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hasib a'malukum qabla hasaballah. Hitunglah dulu semua amaliyah-amaliyahmu sebelum dihitung Allah. Ngapunten kang kathah. Hisab niku adalah hari perhitungan. Siapapun kita tidak akan pernah sadar kalau kita itu dolim. Jikalau kita belum sampai tauhid la ilaha illa anta. Belum bisa. Siapapun kita tidak akan pernah mengatakan dan iman Allah itu dekat selama kita belum sampai tauhid la ilaha illa anta. Mohon maaf. Nabi Yunus iku ya rasul. Iku wae beliau aja, setingkat beliau aja ngakoni kalau beliau itu pernah dolim. Pernah dolim. Niku sejarah di dalam. Surat Toha kalau nggak salah, Pak. Nabi Yunus niku khianat terhadap Allah dengan bentuk meninggalkan kaum iku, disebabkan kaum iku menolak ajarane Nabi Yunus. Cara umpama kula ya, umpama kula habis ngaji di Pekalongan, wis kula diantemi watu, diantemi letong, diantemi wis nopo mawon kalimat yang menghujat diri saya. Udah. Terus kok kula nyalahno jenengan, terus kula meninggalkan jenengan, tidak mau bertausiah lagi di Pekalongan, berarti saya khianat. Nabi Yunus pernah seperti ini, Pak, Bu. Sehingga dia keluar dari kaum itu hatinya dalam keadaan medongkol, sebab nyawang makhluke, tidak menyawang, tidak memandang, tidak bersaksi hatinya siapa di balik kaum yang menolak. Sebab nyun sewu, kaum oleh menolak itu nek kalau tidak digerakkan Allah saged nolak? Boten saged, sebab kaum itu makhluk sifatnya la haula wala. Berhubung Nabi Yunus tingkat kemakrifatannya pada saat itu belum seperti Kanjeng Nabi Muhammad, maka dia tidak memandang Allahnya di balik kaum yang ingkar, justru hatinya meyakini bahwasanya ujian dari Allah lewat kaumnya itu dia tidak lolos karena dia memandang makhluknya. Terjadilah dia tidak mau menyampaikan ajaran tauhidnya, keluar dari kaum sambil berdoa, Pak. Doa ini ngeten, boso Pekalongan: "Gusti, hancurkanlah kaum-kaum yang menolak ajaranmu yang kubawa ini." Lho, tenang, dihancurno. Tapi Nabi Yunus dihukum, Pak, dihukum. Apa hukumannya? Beliau ditenggelamkan di laut dan dimakan ikan. Disitulah baru sadar, akhirnya munculnya asbabun nuzulnya kalimat tauhid, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, diawali dari Nabi Yunus. Sehingga ketika saat beliau itu keluar dari kaum, tidak nyadari kalau dia mengambil sikap melihat makhluknya yang menolak itu dolim, belum nyadari karena Allah terasa jauh. Sama dengan Nabi Musa ketika dia berguru terhadap Nabiullah Khidir alaihissalam, dia selalu merotes apa pelajaran dari Nabi Khidir. Tiga hal pelajaran yang paling mendasar. Pertama, beliau membunuh seorang anak kecil. Kedua, dia merusak kapal. Ketiga, beliau membangun pagar yang mau roboh. Ini Nabi Musa protes karena beliau tidak bisa memandang siapa di balik tiga hal ini. Akhirnya ketika ada di perut ikan, beliau mengatakan subhanaka inni kuntu minad zalimin. Maha suci ya Allah, betul-betul saya adalah hamba yang dolim terhadapmu. Tobat. Ini namanya tobat. Inilah, Pak, jenengan iki khalwat. Khalwat iku hati meninggalkan urusan dunia. Nabi Yunus ada di perut ikan sudah meninggalkan urusan dunia. Sama dengan ini. Apa yang harus sampai lakukan ketika khalwat? Tauhid la ilaha illa anta bukan dibaca, harus sampean zikirkan. Apa dikiri? Carane dzikir kan sudah kami jelaskan, yang disebut dzikir sirul asror itulah, Pak. Baru di situ Anda akan merasa selalu dilihat Allah, hati selalu dilayani Allah, hati sampai akhirnya Allah itu sudah terasa dekat. Barang siapa yang terus mengasah dzikir ini, Pak, maka Allah akan memindahkan ruhaniyah sampai ini dari makom muraqabah ini menuju makom fana. Ketika sudah makom fana, itulah jenengan proses di mana ketiadaan selain Allah, termasuk diri kita. Akhirnya masuklah Anda di hakul basirah, la ilaha illa ana, pernyataan Allahnya. Yo, inilah orang Jawa dulu melakukan meditasi untuk mencapai kesadaran mutlak. Inilah yang disebut manunggaling kawula Gusti. Lah, kalau sudah Gusti, istilah ingsun Allah, apa mungkin ada hisab? Boten wonten, miturut hakikat enggak ada. Inilah, Pak, jenengan waktu jenengan kholwat itu hati dalam keadaan merasa dolim selama ini, ternyata sholatku yo gak ono nilai ini karena menghadap selain Allah. Allah lesan mengatakan lillahi ta'ala, ketika Allahu Akbar hati menghadap mafis samawati wa mafil ardi. Dulu nggak merasa dolim, sekarang jenengan akan mesti merasa dolim. Berarti jenengan telah menghisap, menghitung, ternyata banyak dolimi daripada gak dolimnya. Ternyata kalau boleh saya katakan, semuanya ibadah murni atau tidak murni, jenengan kali kula ruhani dolim terhadap Allah. Akhirnya muncul makalah tak woconi. Nek makalah ini kula waca, nek gak paham sampean takokno. Ngene makalane. Tak tulis pisan ben sampean dong. Al-maktubatu wajibatun ala kulli muslimina wal muslimat. Pun utawi salat maktubah berarti 5 waktu ini loh, Pak, ya. Hukume iku wajibatun, wajib dilakoni ala kulli muslimina wal muslimat. Wis niki maklum dasare Quran, hafidu ala sholawah, wajib njogo mendirikan sholat 5 waktu. Wis, tapi tak terus nih, iki makolai para kiai-kiai tasawuf. Nyun sewu, luwih wajib maneh nyun sewu, nek wis ngomong tar ya hati-hati ya men. Mpun salah paham, mengke kalau jelas nih, nek sampean gak paham takok. Tarku luweh wajib maneh apa wajibatun, kewajiban alaiha ing ngatasé ninggalno salat. Loh, mumet nggih? Ngene. Niki memang belum saya syarah. Niki hanya matan aja makalah. Wajib hukumnya bagi muslim lanang lan muslimah wadon untuk menjalankan sholat lima waktu. Tapi luweh wajib maneh ati sampai ninggalno rumangsa awake sing salat. Ngono lho maksude. Cetha? Inilah maksudnya kesempurnaan sholat ada di sini, Pak. Inilah Sidratul Muntaha. Jadi ini sejarah Rasulullah mengapa disebut Isra dan Mi'raj ada di sini. Jadi ketika jenengan sholat wajib sampai niku ninggalno pengakuan awake yang iso sholat. Niki prosesnya. Loh, nanti kesempurnaan itu disebut Sidratul Muntaha. Kalau jenengan itu bertemu Allah berarti kesadaran kalau sing agawe sumbere kabeh sangka Gusti Allah. Inilah, Pak, yang dimaksud surat Al-Baqarah ayat 238, hafidhu ala sholawat wassolatil wusta. Terus wonten kalimat ngeten, waqumu lillahi qanitin. Ini kata perintah, tegakkanlah dengan khusyuk. Ya niki jalani khusyuk ada di sini. Akhirnya ketika sudah khusyuk, Allah tulis di dalam surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh beruntung, bahagia, damai hati seorang mukmin yang ketika sholat dalam keadaan bertemu Allah. Pun Mbut dipotong video niki. Engko sampean potong. Sing dukur. Jadi mohon maaf, bolehlah apa konten saya di video di YouTube, silakan jenengan untuk mengupload lagi, tapi tolong jangan dipotong. Jikalau sampean potong sak makalah, monggo dengan bentuk napa nika sing ndek-ndek nika apa, TikTok, monggo, biar umat iki gak salah paham. Kalau tahu jenengan mengkais rezeki lewat iku, monggo, wong iku ngaji ya ndugi Gusti Allah. Cuman pesan kula, kalimat pertama dan kedua tolong jangan dipotong-potong. Artinya umat iki ben gak salah paham. Ngaten lho, dulur. Mboten napa-napa. Jenengan izin atau tidak, monggo. Mboten napa-napa. Kok umpama saya tidak terima, saya punya payung hukum untuk menuntut. Bisa. Saya mendirikan channel iki nggih langsung ke Jakarta, Pak Menkumham. Saya punya payung hukum. Dilindungi negara, undang-undang. Secara IT apabila saya nuntut bisa. Tapi ngapain? Niku nggih kerja jenengan. Lah ngoten nggih. Mboten napa-napa, silahkan, tapi sitok mawon kula pesen dateng YouTuber-YouTuber. Tolong jangan pernah makalah yang ku sampaikan misalnya antara satu dengan dua jangan pernah dipotong supaya umat iki ndak salah paham, kecuali jenengan niati untuk menjatuhkan saya ya beda maneh, monggo sak karsane jenengan purun, monggo, rapopo. Bapak Ibu hadirin, jadi maksud penghisaban sok dino akhir nek miturut syariat, syariat lo ya, ya terjadi. Inilah, Pak, yang dimaksud hisab sing bil khair, mendapatkan hisab yang bagus. Tapi secara hakikat aslinya, wong sudah nggak ada selain Allah, masa Allah ngisab Allah? Halo, lah lucu lah. Kalau semua wae Gusti Allah, lah lapo sakliyane Allah wis gak ono? Nggak ada, yang ada cuman Allah, terus Allah. Wah, Allah nang Allah dhewe. Lah, lucu. Saged dipaham nggih? Wis, intine secara syariat pandangan boten sami kalih secara hakikat. Walaupun seperti itu, andai kata jenengan menghadapi orang-orang am, wong jenengan iku orang khos, kasiono maklum, kasiono maklum, pun disalahke, kasiono maklum. Laksana orang yang buta berjalan di depan ada tembok, ku pastikan tidak tahu, mesti nabrak. Yang jenengan yang tidak buta, tolong tuntunan wong sing wuta, minimal kandhanono, "Pak De, ning ngajeng sampean niku wonten tembok." Minimal, maksimal tuntuno, carikan jalan yang benar lah, gitu toh. "Anu wae, Gus, tak kandhani malah kula disiplak. Awakmu iku ngaji gak iso, mondok apa maneh? Aku iki pondokan. Quranku iku fasih, apal, kitabe nglontok, hadise apa maneh? Ya awakmu iku eleh." Pun nek kaya ngono, Pak, wis lebih baik uskut, diem, daripada gegeran. Wis mboten napa-napa. Diem wae daripada gegeran. Tapi diam sampean ojo ngrutu. Diem sampean iso ngrutu damput. Lah, ojo ngono kaya Nabi Yunus nanti ngoten. Nggih, ada lagi? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Jus Priyanto dari Bandung, Pekalongan. Mohon maaf sebelumnya, Gus. Saya ingin bertanya, ketika salik sudah mencapai wushul atau sudah masuk ke musyahadah, kemudian masuk lagi ke makom fana. Nah, kemudian si salik tersebut sudah bisa mengarabiyahkan atau mungkin kalau dalam ilmu Jawa itu masuk ke siro yo ingsun ingsun yo siro. Apakah benar si salik tersebut merasa dan melihat bahwa semua semua itu adalah Allah? Apakah itu benar? Yang kedua, bagaimana mengimplementasikan atau menjabarkan sehingga bisa apa ya, bisa itu bisa masuk ke siro yo ingsun ingsun yo siro? Namun kata apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika salik, disebut salik ini masih perjalanan menuju dan bertemu Allah, sudah bertemu disebut wasil. Jadi kalau sudah bertemu disebut wasil ya. Ada yang mengatakan arif, arifin iku banyak kekasih Allah, orang yang sudah sampai pada Allah. Apakah benar antara siro dan ingsun iku tunggal? Ngeten, Pak, kita tahu proses si salik itu masih ada di kalimat tauhid la ilaha illa anta. Anta ini berarti kembali kepada Allah. Lalu otomatis ada ana. Anak ini kembali ke makhluk. Anta tadi diduduki Rob, pangeran Allah. Lah, ana masih diduduki makhluk. Ini dekat tapi masih jarak, ada jarak. Inilah si salik berkewajiban untuk menjalankan dikir niki. Su'aul basiroh, supaya bisa ke ainul basiroh bertemu, lalu mengatakan ana. Nah, ketika dianggap Allah sudah selesai si salik, maka si salik disebut wasil. Masuklah salik itu dalam kalimat tauhid la ilaha illa ana. Oke. Lah, ana yang tadinya itu pada makhluk, ya. Mohon sapi. Kok iso kembali pada makhluk tadi? Iya, aku gerak iki iso gerak sebab digerakkan oleh Allah. Oke. Tadi ana ini masih kembali kepada makhluk. Anta kembali kepada Allah. Lah, setelah dikatakan si salik itu sudah ketemu Allah atau wasul, maka anta ana ini gak berlaku. Anta ilallah tidak berlaku. Ana ilal makhluk gak berlaku. Ini difanakno Allah. Akhirnya muncul ana. Lah, ana inilah, Pak, yang disebut laisa kamitslihi syai'un, tidak bisa kau sebut. Bagaimana Anda akan menyebut, wong Anda nggak ada? Hah? Sing bisa menyebut ya sing ada. Akhirnya muncullah ana, innani anallah la ilaha illa ana, surat Toha ayat 14. Heta Rasulullah biyen niku yo dulu yo njabarno koyo raine klason, sebab kami tidak pernah menemukan baik hadis ataupun ijma kias kitab yang menjelaskan Rasulullah pernah juga menyampaikan itu. Sehingga kita umat kadang-kadang ragu, Pak, ya. Kelason iku ngada-ngada. Rasulullah nggak pernah nyampe no. Mbok nian. Ngene le. Nek kurang percaya, buka ono Al-Anbiya 25. Mosok kurang percaya. Al-Anbiya ayat 25. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Muhammad, sendika dawuh Gusti. Niki sing dawuh Gusti Allah. Aku iki yo tidak pernah mengutus utusanku sebelummu kecuali illa nuhiya ilaihi annahu, kecuali mau mengemban inti wahyuku untuk disampaikan terhadap umat. Pundi isine wahyu? La ilaha illa ana. Cara terang-terangan bahasa Pekalongan, Rasulullah itu juga menyebarkan, menyampaikan wahyu inti Allah la ilaha illa ana. Ana kedudukan ya nopo niku? Kedudukannya itu bagaimana? Ya ini tadi saya proses. Ketika si salik menuju dan bertemu Allah, si salik posisinya wonten tauhid la ilaha illa anta. Otomatis Allah memberikan wasilah khusus, tali hubungan antara salik dengan Allah, yang Allah itu sudah terasa dekat, urip iku ning awake. Wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu. Setelah itu terus si salik itu melewati tali itu, ibarat coron jenengan iku naik ke loteng, ada tangga naik, sampailah dia ke loteng itu, sampailah si salik itu disebut wasil. Corong basa Jawa, manunggaling kawula Gusti wis ahad. Nyuwun sewu, setelah itu Allah menghapus ana makhluk, anta Allah. Akhirnya disinilah si salik dalam keadaan, mohon maaf ya, gendeng jadab ini, gendengi nang Allah. Maksudnya boten gendengi nang bojone wong lho, Pak, ya. Boten gendengi pacar baru. Dia tinggalkan pacar baru, kembali ke pacar lah lama. Saya katakan lama karena jenengan sebelum ruh ditiupkan ke jasad, ruh itu sudah bercinta, berjanji tidak akan mencintai kecuali Allah, tidak akan beriman kecuali Allah, tidak akan pernah jenengan kalih kulo niki selingkuh kepada selain Allah. Wis janji bala syahidna niku. Akhirnya mbasa tiba jenengan kalih kula akil balig. Crup. Ketok pacar baru ning donya. Hah. Wis alhaqumut takatsur. Iki Gusti Allah dawuh. Nek kuwi terus kepencut ambek pacar barumu ning atimu, mesti kuwi lali aku. Kata Allah, barang siapa yang hatinya bermegah-megahan mencintai selain Allah, otomatis akan meninggalkan, melalaikan Allah. Hatta zurtumul maqabir. Kebanyakan itu sampai innalillahi. Nah, niki lho, Pak. Rasulullah sampaikan hal ini, tapi beresiko tinggi. Makanya Kanjeng Nabi disebut Habibullah. Nyuwun sewu ya. Titel yang tidak boleh dibawa oleh umat makhluk siapapun kecuali Kanjeng Nabi Muhammad, disebabkan Kanjeng Nabi Muhammad huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Walaupun dibenci umat, dilokne umat, diantem, nyuwun sewu, letonge unta, apa mana di kaum Taif iku, Pak, tetap beliau sampaikan tentang hal ini. Akhirnya beliaulah yang dikasih Allah yang namanya titel yang tidak boleh dibawa siapapun. Apa titel Rasulullah? Habibullah, artinya kekasih Allah, karena beliau tidak ada yang dicintai kecuali hanya mencintai Allah. Pada saat itu ahlu bait gak wani, Pak, nyandang Habibullah, mboten wani. Ada empat, mohon maaf, titel yang disandang salah satu daripada umat manusia atau hamba Allah yang tidak boleh disandang siapapun. Pertama, Kanjeng Nabi Habibullah. Kedua, terhadap Nabi Isa alaihissalam disebut titel Ruhullah. Karena apa beliau alasannya? Karena dia lahir di dunia tanpa bapak. Yang ketiga adalah Kalamullah. Siapa? Nabi Musa. Alasannya ketika beliau itu uzlah di Gunung Turisina, Beliau itu langsung berbicara dengan Allah. Yang terakhir adalah Khalilullah. Ini disematkan Allah terhadap kekasihnya yang disebut Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Sebab apa? Karena satu-satunya hamba yang berani untuk memenggal seluruh berhala-berhala pada saat itu. Tiga nama ini, Pak, ya, titel iki gak boleh disematno terhadap siapapun. Lah niku sing cilik dijenengno bapakne Habib iki apa? Hati sampak gede diceluk Beb, Beb, nah ngono. Kecuali yang seperti ini. Karena nama yang tidak berniat untuk merampas nama titel Kanjeng Nabi. Pun paham ya? Wong Jawa iku ana biyen iku nek gak Kang ya Cak, Gus, Pak D, Pak Le, Bebek, Paman, Mbah Buyut. Ngoten. Paham nggih? Nggih. Jadi dari pertanyaan tersebut, pertanyaannya dua ya? Dua apa satu? Apa benar ingsun dan siro itu posisi ahad itu enggak ada yang selainnya? Betul. Apa yang kukatakan bukan siro sama dengan ingsun ada dua loh, betul ya. Jadi ingsun, hati ingsun iku bahasa ingsun iku ingsunnya Allah. Jadi sirone wis gak ono dan lain sebagainya. Pun yang kedua, bagaimana cara menjabarkan hal itu biar mudah untuk diterima? Sampai jabarno posisi siro dan ingsun itu sama, kudu sampean proses, Pak, dugi awal ngeten wau. Adanya anta rabbika wa ana abduka, wajib sampean proses. Walaupun ini masih ada dua, ya dah? Sama dengan gini loh, Pak, jenengan membikin OT-OT. Kalau di sini bahasanya apa OT-OT? Bakwan. Oke. Apa bahan-bahannya bakwan? Gak langsung dintaktung bakwan wujud, mboten. Wonten prosesnya, Pak. Ada lombok, ya, ada tepung, ada wortel. Sebutan-sebutan itu harus sampai sebut karena masih di dalam zona proses, biar mboten bingung. Nanti kalau sudah jadi namanya pindah, semuanya nggak ada, tinggal bakwan loh. Sudah, kalau sudah sampai bakwan nama tunggal, bakwan itu yang mana? Umpama sampean duding wortel, oh bukan, iku lak wortel. Lomboknya bukan, mana bakwan? Ya iku, ngoten tok pun. Artinya jenengan untuk menjabarkan tentang ahadnya Allah seperti Kanjeng Nabi bagaimana menjelaskan la ilaha illa ana supaya fa'budun, nyembah sampean iku ternilai di mata Allah, harus sampean proses dulu. Ojo langsung, mohon maaf loh, melaku-melaku aku iki Allah. Waduh, bingung niki. Minggir, minggir, Gusti Allah arepe lungguh. Waduh, ngene iki ndadekno rusak, menjadikan salah faham. Sami kali niki lho, kula mau sanjang salat maktubah wajib dilakoni, tapi luwih wajib kok tinggalkan. Lah niki nek gak disarah, nek gak dijelasno ngene lho karepe. Ketika awakmu sholat, dirikan sholat 5 waktu, atimu ojo ngaku-ngaku isok sing nglakoni awakmu, ngoten lho. Atimu kudu muncul sedaya sumbere sangka Gusti. Lho, Gusti Allah ning awake dhewe padahal. Wis cetha nggih? Dhisik memang para masayih tidak sevulgar ngeten iki, Pak, karena zaman. Karena zaman. Sehingga jenengan kalih kula niki wis. Kula menangi mulai tahun 74 niku, Pak. Ya Allah, abah kula dhewe, hubungan anak ambek bapak iku paling dekat toh. Ora digenahno ngene. Ngoten niku, Pak. Kula disuruh mencari sesuatu, nek gak bener dijotos kula. Tenan dijotos. Terus basa ketemu ngoten niku ngeten, Pak. "Bah, jenengan kok mboten genahno sing sak temene to?" Jawabannya sederhana. Birriyadhati wal adzkar. Raimu iku cek ngerti sorok. Ngoten nih. Hanya siji, Pak, kula dikon matosi. "Le, golek ana susuane angin." Susuane angin. Nek susuane manuk, Pak. Ya iso aku susuane angin. Wong namine lare, Pak. Ketemu lesus tak warak. "Bah, sampun ketemu susuane angin." "Apa?" "Lesus." Langsung kula dijotos. Akhirnya merantak gali kangkung barang ngoten iki lho. Ternyata, Pak, jawabane iki lho, Pak. Syarat esok nuju iki akhirnya dados aku. Itu tadi. Cara Kanjeng Nabi wajib mi'raj, ninggal nang alam dunya menuju ngalam akhirat, Sidratul Muntaha. Jenengan ninggalno makom muhadharah menuju alam musyahadah biruhin faqot, hanya ruhnya saja. Inilah yang kumaksud, jasmanimu tetap menjaga sholat lima waktu, tapi ruhaniyahmu wajib ngelepas no ngaku-ngakumu. Nek wis awakmu ngelepas keakuanmu yang bisa melakukan, secara otomatis keakuan anak Allah yang bisa melakukan. Sapa maneh? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi mau nanya, Nggih. jika seseorang yang sudah mengikuti ajaran Dinut Tauhid, apakah masih punya rasa cemburu sama pasangan? Atau seseorang yang dicintai? Nggih. Apakah Allah punya sifat pencemburu? Ngoten nggih. Ya, Gampang. Abi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang sudah belajar ilmu tauhid manakala belum diletakkan Allah di musyahadatul baqa. Artinya musyahadatul baqa itu makrifat yang tertinggi. Ya. Sebelum ke musyahadatul baqa itu ada musyahadatul fana dan musyahadatul kamil. Kalau masih ada di fana dan kamil, bahasanya itu sepandai-pandai tupai meloncat, suatu saat jatuh juga. Artinya atas pertanyaan jenengan, jikalau si salik itu sudah wusul, terkadang dia jatuh. Bentuknya apa? Ya punya cemburu. Punya cemburu berarti dia jatuh. Dikatakan jatuh pada saat itu beliau itu hatinya dijatuhkan Allah menghadap makhluk. Pertanyaannya, salahkah beliau seperti itu? Kalau takok dateng jenengan cara logika. Orang belajar motor belum lihe tenan jatuh, salah mboten? Iku maklum. Wala baghin wala adin innallaha ghafurur rahim. Allah sik ngampuni. Alasannya apa? Nggak ada kesengajaan pingin untuk meninggalkan Allah. Nggak ingin, Pak, kalau orang yang sudah musyahadatul fana atau kamil nggak ingin secuil sebiji sawi pun untuk lalai dari Allah. Mboten enten. Tapi suatu saat pasti dijatuhkan Allah. Apalagi isih belajar belum praktek. Sik disebut salik belum wasil. Garwane nyekel HP ngoten mawon e. WA nang sapa? Itu proses, Pak, ya. Kecuali jenengan iki sebagai wasil itu sudah ada di musyahadatul baqa. Boten wis. Ya malah ditari ngene narine. Kuwi seneng ambek sing ono HP-mu. Monggo. Dikengken. Nyun sewu. Niki pecut pecut loro tak tetep tak omongno. Ngeten, Pak. Ibu bapak mencintai, saling mencintai antara suami dan istri iku cari molo. Tahu molo? Apa ya? Cari masalah. Jikalau hati sampean iku mencintai selain daripada Allah Al-Haq, itu sama halnya kita itu mencari masalah. Pasti mencari masalah. Awalnya, Pak, kelihatannya enak. Awalnya kelihatannya wis bagus. Yang mangan ya didui, yang sudah makan belum. Wis ta, Pak, waktu jenengan kalih kula jadi kemanten anyar, seakan-akan dunia milik kita berdua. Moro tuwa lho ya, mertua sampai ngalah turu kebon. Karena pingin dan punya putu ngalah. Ya Allah, kamarnya diruwias, Pak. Tapi coba nanti kalau kita sudah beranak pinak 2 dan 3, panggilan rasa sayang kita kepada istri, kepada suami hilang sudah. Mae arek-arek, bapake arek-arek. Wis. Jadi rasa apa ya tadi ya, nek indah-indah tadi lenyap. Berarti mencintai selain Allah itu gak kekal. Ketika kita 100% bercinta kepada selain Allah, itu berarti sama halnya kita akan mencari masalah. Dalam bahasa Quran dikatakan halikun, musnah. Oke, kita cari pacar mobil. Awali, Pak, oke, suwe-suwe. Nek gak sampean sing ditinggal no, ditarik oleh dealer atau kita yang meninggalkan. Itu mesti. Tapi satu sisi tidak hati manusia sadari, kasiru minan nas, kebanyakan minan manungso iki artinya nggak menyadari ada sesuatu yang kekal yang mestinya itu sudah Allah siapkan, yang tidak pernah mati, yang harus kita cintai, dan itu ada pada diri kita sendiri. Man arofa nafsah faqad ngarofa robbah. Siapa yang sudah tahu siapa dirinya, dia akan betul-betul dikatakan bercinta kepada Tuhannya. Ini, Pak, dalane buka iyo nang dikir lagi. Jadi, Bu, jawaban kula, kalau posisine kita sebagai salik belum wasil mesti. Kalau kita sudah salik belum wasil, ngapunten, Mesti rang kadang nek jenengan gak kepingin cemburu nang makhluk, ya mlebu ning musyahadatul baqa. Lho, sing mlebokno sampean ning kono ya Gusti Allah. Sing narik ya Gusti Allah. Mboten saged jenengan kali. Lah, terus bagaimana yang terbaik? Wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzab. Udah, serahkan semua terhadap Allah sebelum kematian kita datang. Kalau jenengan sudah memasrahkan semua terhadap Allah, yang penting jenengan ngintir mawon dengan sistem zikir tersebut, thumma tunsorun, maka Anda akan ditolong Allah. Sebaliknya, jikalau jenengan kali kula tidak lekas untuk wa aslimu lahu dalam hal kembali kepada Allah, maka thumma la tunsorun, kita tidak akan mendapatkan pertolongan. Lanjut. Apakah Gusti Allah punya cemburu? Oh iya dong. Apa cemburune Allah? Ketika hati sampeyan itu mencintai selain Allah, Allah ikut cemburu. Buktinya apa? Allah menyuruh utusannya untuk menyampaikan dinu tauhid. Qad tabayyana rusdu minal ghayy, supaya membebaskan jiwa kita dari belenggune nafsu. Loh, itu loh bentuk Allah cemburu. Sebab menungso sampean kali kula sebagai anak putu Adam itu sebagai Abdullah, sebagai hamba Allah. Iku ada makna di dalam Abdullah iku, Pak. Siapa yang sudah betul-betul Abdullah sebagai hamba Allah akan disebut Allah sebagai kekasih. Setelah Kanjeng Nabi, titele sampean kali kula apa? Ala inna auliya Allah, bukan Habibullah. Bukan. Lah, kok ono sing ngaku-ngaku aku Habib? Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Ngapunten nggih. Estu nggak boleh. Setelah Kanjeng Nabi iki, tabiina, tabiina, solihin, sing dadi kekasih Allah sebutane adalah aulia, jamak dari wali. Artine orang yang sudah mengesakan betul-betul terhadap Allah. Cetha? Nggih, gak terima ngomong, gak terima. Saya mengatakan apa adanya. Khalilullah pun nggak boleh siapapun menyematkan dirinya aku Khalilullah, nggak boleh. Aku Ruhullah, aku Kalamullah, nggak boleh, Pak. Justru yang sudah duduk di Khalilullah, di Auliyaillah ikut ditutupi, Pak. Sampeyan buka nang kitab hikam. Allah menutupi kewalian seseorang itu kadang-kadang lewat kerjanya jadi tukang batik, jadi tukang tani, jadi tukang dagang, jadi tukang makelar, macam-macam Allah oleh nutupi. Di situ dikatakan dalam pasal 170 2 3 4 5 kalau nggak salah. Wong nek buka kewalian niku padha karo wong iku ngelanggar aturane Allah sing gak iso ditebus. Wong sing nglanggari Allah. Dia diketokno ning umum supaya wong umum ngarani aku wali. Paham? Supaya nganggep wong liya iku aku wali. Dengan cara apa? Karomah. Tes. Inilah, Pak, yang miturut fasol itu kesalahan di mata Allah tebusannya nggak mungkin bisa dilakukan oleh seorang wali. Malah justru di situ ditutupi. Tujuannya apa sih? Siji, nyun sewu. Wong oleh seneng ibarate nyawang wong wedok iku sebabnya mripate ketok wong wedok iku ayu. Coba didepno wong wedok ayu tapi mripate wuta, saged muncul rasa seneng? Boten saged, boten saged. Orang yang duweni satu keinginan kedorong sebab oleh milaun nafsi, dorongan condong nafsu iku sebab melihat sesuatu di depannya. Nyun sewu, kita oleh kepingin tuku motor, mobil, sebabnya ketok mobil. Coba sama neng alas podo mbek Tarsan, gak duwe. Tarsan itu keinginannya beli mobil karena nggak ada mobil di sana. Ibarat seperti itu, Pak. Kalau yang jenengan pandang itu Allah, maka secara otomatis Anda akan dengan sendirinya akan menumbuhkan rasa pingin ketemu dan berangkul-rangkulan terhadapnya. Apalagi ini adalah kekasih sejati, kekasih yang tidak pernah mengkhianati, kekasih yang tidak pernah mati, nggak pernah meninggalkan jenengan. Jenengan tidur ya ditunggoni, ditidurkan, jenengan bangun dibangunkan, jenengan bernafas dinafaskan, mata berkedip dikedipkan, telinga mendengar didengarkan. Lah kok jenengan golek kekasih, golek guru kok iso bongko lho? Klason bongko, jenengan sedo. Apa nih sing dijagakno? Jangan, carilah guru sejati dalam dirimu sendiri. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, apa mangrek takoke? Guru. Gugu iku jare wong Jawa kudu iso digugu lan ditiru. Artine apa? Digugu iku dinut. Ditiru diblat. Sinten guru yang tidak pernah maksiat, tidak pernah salah, tidak pernah mati, yang harus jenengan teladani? Gak ada lagi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong Kanjeng Nabi piyambak iku dawuh ngenten ya, Pak. Di dalam surat Az-Zumar ayat 44. Terkait masalah syafaat. Mohon maaf, yang sering kita dengarkan syafaat itu milik Kanjeng Nabi dan yang bisa mensyafaati kita besok hanya Kanjeng Nabi. Oke, Pak, itu kita akui sampai ada dasar innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Nek cara kula maknani, akeh wong gagal paham tentang yusholluna 'alan nabi, akeh sing gagal paham diartikan membaca solawat. Ya wis rapopo. Coba dibuka sedikit di dalam surat Az-Zumar ayat 54, 44. Di situ Allah katakan, Kul, katakan Muhammad. Iki Allah mengutus Kanjeng Nabi. Napa Gusti ingkang kula katakan terhadap umat? Lillahi, ku tetep kedue Allah. Apa asy-syafaatu, utawi pertolongan. Jami'an. Di belakangnya itu ada maf'ul mutlak. جميعا, tanpa kecuali semuanya. Katakan Muhammad, syafaat itu milik Allah. Nyun sewu, Bapak Ibu, jenengan kalih kula niki makhluk napa mboten? Oke, Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul, Nabi siapapun niku makhluk napa kholik? Oke, nek sifatnya makhluk, Allah wis menegaskan dalam surat apa tadi, Al-A'raf 96 ya. والله خلقكم وما تعملون, maka pantas ayat Az-Zumar 44 ini Rasulullah mengatakan sesungguhnya syafaat itu hanyalah milik Allah semuanya. Terus siapa yang mengatakan itu milik Kanjeng Nabi? Wis, oknum siapa ini? Padahal ayatnya mengatakan Allah mengatakan lewat Kanjeng Nabi sendiri yang mengatakan. Wis, والله أعلم. Nyatane dulu ya juga begitu. Sederhanane ngene lho, Pak. Sebagai hak mutlak syafaat milik Allah dititipkan Kanjeng Nabi untuk kita. Itu artinya bukan 100% mutlak syafaat milik Kanjeng Nabi, ndak. Berhubung kita memandangnya makhluknya, maka pasti kita beriman syafaat itu milik Kanjeng Nabi. Sama dengan ini loh, Pak. Kulo ngelak ning ngarep wonten degan. Kulo ngelak, kulo unjuk. Berhubung kulo melihat makhluk degan, imanku muncul. Aku beriman sing ngilangi ngelak dahaga adalah air. Kulo tangklet. Air degan ini makhluk napa kholik? Oke. Tapi kembalilah pada makalah tadi yang kami sampaikan. Setiap makhluk itu yang menggerakkan hanyalah Allah. Buka Al-Quran ini surat Al-Baqarah ayat 115. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. Makhluk mulai jagat timur sampai jagat barat, sekecil dan sebesar apapun milik Allah, dan yang menguasai, yang menggerakkan hanyalah Allah. Berhubung saya melihat makhluke, imanku ya nang makhluk. Nek ati sampean kalih kula bersaksi memandang terhadap Allahnya yang menguasai makhluk itu, nah ini loh, Pak, akhirnya nggak salah. Saged dipaham nggih? Injih. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bapak Budi dari Ini yang saya tanyakan, Gus, tentang makna dari empat. Masalahnya di situ banyak empat sifat-sifat Rasul empat. Sifat rezeki Allah 20 berarti empat. Nah, dan masih banyak lagi. Nah, itu makna dari empat itu apa, Gus? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wahai orang yang beriman, masuklah kau di dalam agama Islam كافة hale sampurno. Makna empat itu makna kasempurnan, dikembalikan terhadap kita sebagai umat Islam. Kesempurnaan Islam niku wonten sekawan: syariat, torikot, hakikat, makrifat. Kesempurnaan. Coba dengklik niki sikile pinten? Papat. Coba sing sampean gawe sikil siji gak rubuh akhirnya. Ya gak apa-apa sikil loro, sikil telu. Tapi, Pak, kalau sikil papat kokoh. Kokoh. Ngapunten ingkang kathah. Kita golongan ada dua di tubuh umat Islam, ada golongan am, yang kedua ada golongan khos. Golongan am itu didominasi, jangan tersinggung lo ya. Aja kuwi nek wis wani ngundang aku siap kuping abang. Lho nggih tenan. Aku datang itu bukan ure-ure hukum undang-undang, boten. Justru tak lurusno. Bukan ngerusak orang yang biasa sholat, boten. Justru saya datang membawa kesempurnaan sol, berhubung belum wis salah paham, yo kupingnya panas. Pertama adalah golongan manusia hatinya am. Am iku golongan umum. Golongan umum iku duduknya di syariah dan duduknya di thoriqoh. Artinya ibadah sing noto anggota jasmani. Iki tauhid adalah la ilaha illallah, thoriqoh la ilaha illa huwa. Muncul dikire disebut dikir jahri, iki muncul dikir disebut sirri. Iki proses. Makanya disebut ilmu syariah adalah ilmu yang untuk mendidik jasmani supaya jasmani iki betul-betul hablum minannas. Jasmani ini patuh datang hukum loro apa, ninggalno larangan, menjalankan perintah. Bapak Ibu hadirin, berhubung kita itu orang disebut menungso, unsure tadi saya katakan ada jasmani dan rohani, mestinya loh ya, kita yang ada di am itu harus naik kelas yang disebut khos. Ini golongan ya ada proses dua, Pak. Nek tadi iku am iku ngelmune syariat, iki berhubung khusus rohani ilmune tauhid disebut hakikat. Mohon maaf nek salah tulis. Di dalamnya ini mohon maaf, Rasulullah mengatakan dinul haq ai dinut tauhid. Ilmu sing kanggo didik ruhaniyah ketika saat jasmaniyah iku menjalankan perintah, meninggalkan larangan, hatinya betul-betul nyawiji menyang Allah, mengesahkan Allah. Akhirnya disebut salik menuju wasil. Nah, ketika ini sudah sampai jalani hukum hakikat setiap saat dan waktu, niki tauhide la ilaha illa anta. Yang tadinya Allah terasa jauh, wa sekarang anta, panjenengan, sampean di depannya sudah. Tapi masih ada dua. Dikirnya disebut sirul asror. Oke, ketika proses ini sudah selesai, Allah mengatakan cukup. Allah sendiri ya. Maka sampailah kita di hukum makrifat atau tingkatan makrifat. Tauhide la ilaha illa ana, dikiri disebut fana'udz dzikri. Wis jenengan sudah kefanaan segala-galanya. Berarti nek disimpulke dari surat Al-Baqarah 208 tentang kesempurnaan Islam, Berarti angka 4 iku angka kesempurnaan. Saenak-enake. Berarti nek umpama tak artekno ngene, Gus, ya apa? Wong rabi nek papat iku sempurna, nek siji iku gak sempurna. Ngono ya apa? Lho, terserah Anda. Nek kula mastani ngene, nyuwun sewu. Bener, Pak. Wong lanang iku ana dasar Qur'ane oleh rabi di atas satu. Tapi sampean kudu teliti tentang masalah ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Pun kula gosok nggih. Kak, cepet-cepetan dian wis kene. Biyen, Pak, zaman cilikan kula, guru mulang iku sing gosok iku murite. Saiki diwalik ya. Sampean kali kula niku wis diuru-uru ambek Gusti Allah. Oh, sewenak lah. Pol enake. Azwaj. Azwajan ini ya. Di sini ada kalimah litaskunu. Terus antarane azwaj, nuwun kana wawune. Lah. Leres ah? Di sini ada ilaiha. Pun. Kita lihat. Miturut ilmu nahwu setahu saya. Nek isime iki jamak, domire kudu melok jamak. Tapi apa iki domire iku muannas? Ada apa? Miturut ayat azwaj. Kalimat azwaj jamak dugi zauj. Nek wedok zaujah, lak ngoten nggih. Iki nduduhno wong lanang iku oleh namine Wahyu. Sik ta, aja guyu sik. Wis, apa tujuannya jenengan iki nikah? Litaskunu, supaya anteng. Lah ngoten nggih. Aku takok. Bojo sampean nek loro telu ati sampean anteng apa? Gegeran. Nek gegeran ilaiha sitok wae, ngono lho. Muannas, paham nggih? Ngoten lho maksude. Tapi ingat, siapapun tidak akan pernah mendapatkan taskunu, antenge ati, lamuno esih nontok wonge, makhluke. Nek ndelok makhluke mesti gatelno ati. Akhirnya jenengan gak iso anteng. Paham nggih? Wis, saiki aja kakean model, aja niru-niru Rasulullah. Ya, kalau kita itu mohon maaf belum meletakkan litaskunu. Wis ngene lho, dulur, urip ning donya iku ya gur berapa tahun sih? Sekarang fokusno ati iki piye carane lekas jadi wasil. Ngoten mawon. Urusan ning gunung kok dibagi Allah maneh, trimon. Loh, nyun sewu, Pak, estu nyun sewu. Niki kan tidak lepas dari qodho dari Allah toh. Jenengan mempeng ya apa nek Allah gak mbagai tuas ngelu. Estu. Tapi jenengan nek iku pancen iku Gusti Allah mbagai, meneng ae ning omah teko dhewe. Wis ta? Paham nggih kula maksud? Kita diilingno Gusti Allah di dalam surah Al-Qasas tadi. Raihlah dulu akhiratmu. Jangan jenengan kalih kula meraih dulu suksesnya dunia. Jangan. Artinya apa? Di tengah-tengah kita menjalani kesuksesan dunia, kesuksesan akhirat jangan pernah ditinggalkan. Sebabnya miturut surat Al-Qasas, mengapa kok akhirat ditaruh di depan, bukan dunia? Ini ada maksud, Pak. Boten angger loh. Ayat itu meletakkan kalimah itu sembarangan boten. Ada maksud. Ada maksud. Sama dengan iki. Ini kok ini jenenge isime jamak iku domir ya kudu melok jamak. Iki kok ketemu Quran bingung no. Ojo bingung. Kui akan nggak bingung nek wis ngertos sapa sing duweni litas kunu. Nek wis ngertos sapa sing duwe litas kunu, Anda mendapatkan keantengan. Gak mungkin, Pak, jenengan iki njaluk loro, njaluk telu, mboten enten tuntutan kan mboten enten. Jenengan meneng, nek Allah iku mang memberi mesti ditekakno. Nek Gusti Allah gak bagai, gak mungkin itu akan diberikan. Padahal wong wasil itu napa to, Pak, sing dijogo? Namung dua. Siji, jaga sewaktu waktu kemakrifatane ati nang Allah. Nomor loro, beliau itu hanya yang dimohon kepada Allah selalu dikasih petunjuk tentang masalah kemakrifatannya itu terhadapnya. Selalu, selalu. Boten bahas apa maneh, bahas tutup wong wedok, bahas rezeki yang boten kok. Mboten enten sing bahas ngoten. Atine maksud kula. Nek lahire krono dia itu diletakkan khawasul khawas seperti Kanjeng Nabi, maka kegawan sifat papat, sidik, fatonah, tablig, aman. Yo nyampe no nanggone masyarakat tentang tauhid la ilaha illallah, tauhid la ilaha illallah, anta ana sampai no. Jadi Bu, apa mang pitakon sama lali ya, Brek? Empat tadi. Jadi empat tadi adalah kesempurnaan. Ngaten. Nggih. Tasik wonten, monggo. Kalau niki los lho ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya, Gus, saya sering mendengar kalau saya banyak orang saleh. Akan begitu, Gus. Sepihak lagi menyatakan saya hanya orang hakikat. Ini yang akan saya bingung. Satunya saya hanya orang saleh, yang satunya saya hanya orang hakikat. Apakah iya boleh cukup dengan syariat? Apakah iya boleh cukup dengan hakikat? Terima kasih. Bapak Ibu rahimakumullah, semua melihat kondisi dan keadaan kita masing-masing. Kapan kita disebut al-ubad? Kapan waktunya kita disebut sebagai salik? Kapan waktunya kita disebut sebagai wasil? Kalau diringkes, kapan kita disebut golongan am? Kapan kita disebut golongan khos? Itu semua karena keadaan. Contoh, jenengan sebagai Pak Tani ketika menanam kacang, kulitnya sudah dipisahkan mboten? Pisah nggih? Karena kondisi situasi. Ketika siapapun menanam biji kacang, wajib kulitnya dipisah terlebih dahulu. Ini berarti hanya isi, hanya golongan hakikat saja. Tapi ingatkah kau, sadarkah kacang ini lama-lama akan tumbuh? Dan biji yang kita tandur tadi, kita tanam, akan lenyap, nggak ada. Tapi akan memunculkan lagi biji, tapi ada kulitnya. Paham maksudnya ngeten iki? Wis, ngacung, sinten sing duwe kitab Kauniyah? Ngacung. Kitab Kauniyah. Baik dulur-dulur sing dari pondok atau di luar pondok yang punya kitab Kauniyah mesti paham tentang masalah iki mau. Artinya apa, Pak? Gini loh. Ketika kita disebut orang am, karena posisi secara jasmani kita apa? Patuh dengan hukum syariah. Akhirnya disebut al-ubad. Disebut al-ubad. Tapi ruhaniyah kita belum ada penyembahan yang betul-betul terhadap Allah, hanya al-imtithalul awamir wastinabun nawahi. Kita hanya menjalankan perintah dan meninggalkan larangan secara fisik. Masa yang seperti ini, Pak, kondisi yang seperti ini, berbagai macam alasan, unsur apa sebabnya, isinya belum ada. Ada sebabnya. Kalau kita menengok dalam surat Al-Baqarah ayat 5 dan 6, Allah dawuh ngeten. Innalladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Oleh karena kita disebut kafaru atau orang yang hatinya tertutup, karena kita dinasehati atau tidak tentang dinut tauhid tetap layu minun. Oke, pada saat ini kita belum bisa menerima. Waktu demi waktu berjalan, delalah kuasane Gusti Allah, jenengan kali kula niki saged nrimo, sadar karena keadaan juga. Allah memberikan petunjuk bisa lewat balak, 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 masalah balak, musibah, macam-macam. Apakah lewat ekonomi, ajur kita ekonomi, apakah lewat sakit, apakah lewat mimpi kita dihadapkan siksa hari kiamat. Orang sadarnya itu berbagai macam. Oke, masuklah pada salik. Itu pun kondisi. Lah, salik ini penengah antara golongan am dengan golongan khos. Atau salik ini adalah seseorang yang mau masuk di dalam golongan khos. Prosesnya adalah disebut tazkiyatan nafsi, bebersih diri hati dari iman-iman selain Allah. Wa may yakfur bitaghut wa yu'min billah. Barang siapa yang membersihkan hatinya dari selain Allah, maka wa yu'min billah, dia akan beriman betul-betul, imannya jadi ihsan ketemu Allah. Loh, inilah kondisi juga sikon. Sampailah kita pada tingkatan yang terakhir, khos, ma'rifatullah. Ini pun juga karena kondisi. Kapan saatnya hal itu orang mengatakan jenengan iki ahli tahqiq, ahli hakikat? Kapan orang itu mengatakan kita itu ahli syariat atau am? Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sesuai dengan kapasitas kita. Semua itu berawal dari situ. Tapi yang jelas, apapun proses yang seperti ini diterjadikan Allah pada diri kita, itu tidak jauh berbeda dengan siapapun prosesnya seperti itu. Artinya apa, Pak? Orang yang beriman asalnya ingkar. Dengan kesadaran di dalam keingkaran itulah akhirnya menjadi orang yang iman. Orang baik itu bukan berarti orang yang nggak pernah salah. Mohon maaf nih. Orang yang baik ada di mata Allah. Orang yang sudah merasa dolim di mata Allah sudah tidak mengulangi perbuatan dolim kembali. Mekaten. Lanjut. Tinggi terakhir pun terakhir. Waalaikumsalam. Saya sering praktek tarot khusus. Terus lama itu Tasya juga mengikuti. Tasya juga mengikuti Gus. Nah, tapi itu hati dalam Gus. Bukan ini yang saya mau. Nah, tapi terus lama-lama kemudian terus menghilang di Tasya. Yang hilang itu siapa? Kasafnya, Gus. Kata. Kasaf. Oh, kasaf. Oke. Tapi Allah menjadikan saya seperti tadi di sini itu semuanya itu anak saya menghilang terus. Hanya karpet yang tertata rapi dan singgasana panjenengan itu kosong. Sunyi, sepi gitu, Bos. Nah, terus kembali lagi rame gitu, seperti semula. Nah, itu durasinya sering terjadi seperti ini, Gus. Durasinya itu 10 menit, 20 menit kemudian. Sering terjadi gitu, Gus. Nah, yang saya pertanyakan itu, Gus, ini maksudnya apa, Gus? Dan saya harus mensikapi bagaimana? Demikian, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi. Apa maksudnya Allah menterjadikan jenengan kali kula tentang kasab timbul tenggelam, timbul tenggelam? Jawabannya sederhana ini, Pak. Mengapa jenengan kali kula setiap saat dan waktu itu diperintahkan pelatih jenengan kali kula latihan volleyball nih lho, mencolot-mencolot? Jawabannya cuma satu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya kemakrifatan sampean kali kula estu kesempurnaan. Sehingga antara fana dengan tidak itu sering terjadi. Atau bahasa sederhana, jenengan iki difisik oleh Allah untuk menjadi satu jiwa yang tenang, menjadi jiwa yang betul-betul tegar, teguh menghadapi kondisi apapun, kemakrifatannya terhadap Allah. Istilah iki paku, Pak. Paku lho ya. Ini paku. Paku tatkalane dincepne nak nggone oleh tukang nak nggone napa jenenge? Bangku atau kayu. Selagi gak bengkong ditutuk terus mboten? Ditutuk. Engko nek bengkong biasa dibalik maneh. Nggak ngoten nggih. Kapan ini tidak ditutuk? Kalau yang namanya paku ini sudah masuk tenggelam sampai pada kayunya kelihatan ndase tok nih lho. Wis berhenti. Artinya apa, Pak? Bu? Jenengan diproses Allah seperti itu hanya satu tujuannya, untuk menguatkan kemakrifatan tauhid sampai dateng Gusti Allah. Pun kita sebagai paku, Pak, Bu, wis manut mawon. Ditutuk model ya apa monggo. Nanti bengkong misalnya, engko lah dikencengno maneh kalih tukang. Niki bukan tukang sing gregetno lho ya. Wonten tukang sing gregetno. Dipalu balak-balik bengkong dikencengno. Bengkong wis langsung gayep ngono ae. Diganti paku lah lain. Nek tukang sing sabar dan teliti, nyun sewu, punya sistem balak-balik bengkong dicepit, Pak, ambek tang. Gitu? Digapit ambek tang, ditutuk sampai melebet. Jadi kesimpulan, Ibu, kita dihadapkan persoalan baik di dalam alam muhadoroh kasunyatan ini atau alam mukasafah, hakikate sejatine iku ujian. Yang di dalam ujian itu maksud Allah untuk menguatkan iman tauhid sampai dalam rangka makrifat pada Allah. Ini akan bisa sampai pada tujuan manakala jenengan ini memandang siapa sebetulnya yang berperan. Ternyata tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup ya? Bon Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Mulai awal sampai akhir semua apa yang sudah Allah berikan terhadap kita semoga menjadi ilmu ingkang manfaat barokah terhadap kita dan keluarga kita fid dini wad dunya wal akhirah. Syai'ulillahi lana walahumul fatihah.